sing kanthi ora niki. Turi. Pripun Pak Duki jam pinten? Oke, siap. Ngantos jam 3 betah dolen mboten niki. Nek betah jenengan sekecakaken kula tak langsung. Arang samu lho. Aku nek telaku pecah. Aku wae karo penak slonjor dolongo. Sak dugi menawon. So nek ora mung meneh. Turi putih. Wis musik menang. Wis mau. Turi putih, ngoten. Wong ki sesuk nek mati bakal diganti sandang ngan sarwa. Senajan to kowe saiki nganggo pakaian sing larang regane sutra bahane gumebyar perhiasane tangkenging boten sesuk nek mati diganti mori sing rupane jane kowe arep nganggo lorak yo oleh nek kepengin nganggo lorak yo oleh pengen ireng yo ora apa-apa ijo yo oleh Pak. Cuman perkara ini, nek ijo ini tidak kaya lemper. Lah nek gempa bumi kaya pas setahun ke, sepulang tahun saat ini. Selama setahun ke punggol, wih kosong sarung ya weh. Ya malah, mulai kate malah, orang itu nak koni. Nanti kena udu mayir. Mulan sarung. Mulan ini mau pesen leh. Sesuk nek aku mati, rasa dituwak memori anyar. Lah pripun Pak, gulerno lungsuran-lungsuran wae. Sing wis lawas. Lah piye? Engko ben dikira mayit lawas. Dadi karo malaikat mung karena akhir ra ditakoni. Oh, iki wis lawas iki ngono. Iki ana aneh wae bangsane malaikat iki nang disuap po. Nang diakali po yo ora iso. Rumangsanya. Oh. Jadi diganti sandangan sawo putih jenenge mayit. Lah nek dadi mayit kaya ngono kuwi mah ngerti to. Kapan wis dirujuke ngalor karo ngidul. Mongko mayit kuwi janjane iso turi-turi, iso mituturi marang wong sing isih urip. Nek sing isih urip niki gelem angen-angen. Yang sejati ini sesuk ki aku bakal nusul mayit sing agitok solati sing agitok dungake sing agitok layati mangerti yo yang buat ini bakal nusul ora suwe engkas ora suwe meneh pamane sing nek ngaji ngantuk juga jeblok kae cepet dhewe ya ngantuk mboten alhamdulillah lungke. Jadi ini gue iso turi-turi, cuman perkara nih, sing isih urip ki lakene dituturi karo mayit, apa pancen mayit saiki goblok-goblok ora iso ngomongi wong sing isih urip. Misal ngapunten, Masya Allah, jadi iso nuturi. Lah, dituturi wong urip, mangerti yo. Yen kowe iki bakal nusul aku, nek wis nusul aku, ditandur neng kebon, aku kebon agung ki jenenge alam barza alam kubur lagi pun nanti ngirin kok tentang alam barza alam kubur ayo wis tau krungu to yo wis kapan-kapan tilik rono kanca-kancamu tangga-tanggamu dulur-dulurmu ya jeneng kono sesuk nek kula panjenengan wae arep mati ning kono disambut yo kumpul-kumpulan ayo iki dulur dhewe arep rene ayo diolah-olahke yo ngono kanjane yo. Oh ngoten niki Masya Allah ditandur ning kebon agung. Nek ditandur kebon agung iki jenenge kuburan. Ditandur ning ra kok ora gedang. Niku mergo sing tandur mayit. Lah niki Masya Allah ditandur ning kebon agung sebab nek arep dijak kene berubah mlere mesake. Ana syarat nyemplung urip ning alam donya iki mung kurmat syarat kapan syarat muntek tiba nyemplung syarat kira suwe malah kepolane sing gambarake ibarat mung kurmat bir
mampir ki tembung mampir ki kudu ning omahe dhewe, ning omahe wong liya. Dadi donya ki kudu ndake dhewe, ndake wong liya. Sok nek kula jenengan wis mati digateni anak-anak kula jenengan iki, kula panjenengan dadi wong biyen, iki dadi wong saiki. Saiki kula jenengan dadi wong saiki pergo ning wong biyen. Ngono. Jawab orang lain. Niki masya Allah ngantos atos. Saya lagi guna no. Orang mungkin guna no. Wong gue ini umur gue kecengjek. Ak maru umati. Ma bena sidin ilah sabahin. Umur yang mati kanjeng Nabi jauhi Gusti Rasul. Gue antara ini suida nanti pitung puluh. Isok kurang isok kunjul. Kanjeng Nabi dibaringi Yusuf kali Gusti Allah suida telu. Ana kula madani kan jeneng Nabi ki umur mesake sudah loro pun jelas ora sasi ora ana bodho kok. Nek mati ora iso ngerti bahasane Gusti Allah ning cecok arep mati. Nggih napa mboten? Nggih. Wis to ketane anak-anak kula jenengan sedaya niki dadi arep patok buangkong urip nang alam dunya sak lawase. Halo, halo. Mampir, gue ngombe, ramajan, ngaturu, nguyuh, ngising, ngombe cok. Mampir, tak tembung mampir, yuk dumai jewe, mangerti yuk. Gilir gumanti dunia niku, dunia daruman, la darola. Dunia ki, papan panggungannya wong, sing na duruman. Wa maluman, la malala. Lan badane wong sing ra dibondo, kampunge wong sing ra dikampung, negarane wong sing ra dinegara. Mula-mula lan panjenengan iki ora iso memiliki donya, sira jatuh nalika lair iki tangan gegem donya arep digegem gegemo, arep dipek-pek, kabeh arep dibok-bok. Nek bareng wis mati, cuke kabeh, wong mati tangane megar, drijine megar, titik nono. Bayi lair gegem. Ane wong mati kok gegem. Senget dusi mesti wedi ndak diantem. Ngono, mulai hati-hati kabeh dicoki. Seneng dunia oleh nek mangerti yo sentok senengi kuwi mau bakal bisa karo dirimu. Wes dunia iki sing madya wae, rasa kumangkil karo dunia. Sebab dunia ini panggung sandiwara, ceritanya mudah berubah. Kisah Mahabharata atau tragedi dari tsunami sedia. Saya terus ya. Atau terus aku rapal apa ya. Hari aku tak kau nyawet ya malah terus bilang apa. Dunia ini padung sandiwara. Hanya padung sandiwara. Tidak lama. Ibarat wayang ini saya kecekal jalan. Kapan wayang mau kecekal jalan? Petro bisa jadi ratu. Gara bisa jadi ratu. Yang saya kecekal jalan. Broto itu membawa karu kurwa rantai-ntek. Kuih saya kecekal jalan. Ini kapan bisa mabuk gedok. Ini kota amor rukun. Yang namanya gedok amor. Ya rakyat. Wayang wayang ngono kuwi sok lo jenengan wis nang mbebon nang kubur kuwi ya wis ora iso ngopo-ngopo. Anjani wah. Suara tiba nyemplung mung sak kleret ora suwe. Ora suwe. Nek wis kaya ngono, ana cleret tiba nyemplung mbok ira kembange apa kembangmu ngamal sing tok gose basoan nang ngene Gusti Allah sepira okeh ngamal apikmu sing kanggo sangu sesuk nek mati